Hong wilahin. Hong wilahin gawe Gnamastu Purnomo Sideng. Awi Gnamastu silat mringwang jagat karana siran tandha kawisisaning bisana. Sono sinawung langmula pestu masetantun lambahing Buddha jinantur tutur. Kadela tula-tulat milat ing Baradya winursita ngupama pramniskara kanaludya tumiyeng jaman purwa. Pinarti tameng lalata manggata kapasaning Gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung Sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning kondoli narik urututing basa dongeng kuna kemusurasa ninarasaya karaos. Mula jair rohan rasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilokaca Sang Kartika pinurba kodrating kawasa sahari ratri hangi dari bawana purwa tekeng duksina gilir gumandi temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sinrambun kaya Jawa pating krembyak dadya padhanging kutu-kutu alang atoga buron mono miyang buron toya dadya branakan tanpa wicalan padhang trawangan nari Sang Hyang Rawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing harani wirabang mrengangah lamun kaeksi ayahan dilato bumi saya dangu sumunu Sang Hyang Arka kados meblak kanane kring bangesmu jenar kaperbawan nari Sang Hyang Basanta tanantu katun ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya bojo ing gunung kemlan gentana kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanwa tapis dangu solaing kawula dasi driran sangupaya buga ngarep Tegal sawai anglur selur tanah pedhote sinambi sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane samane ana pirembagan Samarwangi. Sang Hyang saya dangu saya inggil kados nari jagat puskaton melok drenging keblan papat lor kidul wetan kulon senara jagat kang samrebut biyada rebut teja rebut kekuwung parandene tatan ana ing madani kekuwunging praja ing Maespati. Nyata lamun negari ingkang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe bare padhang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta besaraning adil praja ing Maespati menika ta warnane pinastan dosa namanira dosa araning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Harjuna Sasrabau ya Sanata Prabu Harjuna Sasra ya Sanata Prabu Kartawirya nalindra guna tan kendak maning jalma luhur dataran kulung-kuli andhap lan kasoring sesami yen to ginunggoring jajal luhuring prabon sadalu mangke tena wedhote pinunggel kang kawicarita risat juga sanata kepareng wis tinggil natura-tura dampar kang pinalipit ing encana pinathik sesotya warna leremek babut permadani sinebaran sari kongas kinanda widya sajebat kasturi dinarep sanggaring Prabyada manggung ketanggung Jaka Palororo ingkang sami ngampil patraning prabon banyak dalang sawung galing kacu asdi panggo kang samya rukma kinebutan aring manyara kanan kiring kungas gantening sanata pindha prayangan blabar dungking pangoraan tembening kang puningastana sifat kamanungsane Banyal Sang Hyang Bathara Wisnu angejawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan pepanggenggeng pasibaning Prawadyabala yayah aroping samudra ing daratan miwadatan kantun sanggaring para narpati Punggawa Nayaka ing mus kepareng begambir mlabar yaya samudra datan potebi ngabiyantur ngersaning Sang Nata Prabu Sri Arjuna Sasrabau
ing nyerpepeh pindha sata matarangan menika to warnane Sang Nata Prabu Surya Kethu kawrenah kadang tarunaning Sang Nata Prabu Sri Arjuna mengkeraken ingkang rayi kadang tarane Sang Prabu Arjuna nenggih Sang Nata Prabu Kalingga Prana wiwadatan kantun pisuwanipun Indra Mantri mungka pesaning praja Rakyana Patih Surata menggeraken sanggaring para nayaka para prajurit para punggawa mbegambir blabar jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posla lopet kadamara seba ing alun-alun hambudak gendera rerontek umbul-umbul kikiter hangendanu yayahi mondo ing mangsa labuh paing megar pindha jamur barate mangsa rendeng tumbak ing rangapuya jati ngarange mangsa ketiga parandene katingal tidhem jinem madyaning pasewakan negaring Maespati Sang Nata dereng kepareng amedhar pangandikan katingal rengu pasuryaning Sang Nata Prabu Sri Arjuna dadya tambuh-tambuh enggalih sangganing para kadang samya ngabiyantara parandene mangke dereng wonten wedharing pangandikan amung swara abdi dalem pangrawit miwah pangli ing waranggana ingkang akarya asri seneng madyaning pasewakan negaring Maespati dados sakula ing mangke kawis tinggal bendhi munya mangungkung kacena bilih Sang Nata arsa medhar pangandikan dadya kumangulu jeneng pangandikaning Sang Nata Prabu Sri Arjuna Sasrabau ingkang dereng kawijiling lisan Hyang Agung muga ngayomana marang projeng Maespati saisine Patih Surata ayo ndadekake kaget sira Patih ingsun piji mangarsama ning ngarsaning ingsun Patih Surata lho inggih diwaji sesembahan kula pangayom kula madyapada prapteng delahan Gusti kula ingkang sinuwun miji dhateng pisuwanipun ing abdipun Patih Surata wonten sabda pangandika paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Arjuna Sasrabau mugi andadosna ing kawuningan nalika kula wonten ing sakjawining pasewakan kumitira caruk maras raos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun katumping samirana satembahan dadosaken kumitir manahipun ingkang abdi kepatihan nanging sareng wonten karsa paduka tebih saking raos kemarasan diweji miji dhateng pisuwanipun ing abdipun Patih Surata kepareng kula cemadhong dawuh timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Maespati iya Patih Surata kadiparan nanggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Maespati Patih Surata Gusti sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek seka kaptyakar ngrinusa bangsa tuwi negaring Maespati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladhen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula Patih Surata akarya bombong tias ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna slawase lan kaprayogakna anggone ro ngadhem ngarsaning ingsun Patih Surata sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan namung dereng lan sasampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka Gusti kula Sang Nata iya ingsun tampa akarya bombong tias ingsun Patih Surata prayogakna nggone ro ngadhep lho diwaji sampun boten kirang mregi pisuwanipun ing abdi kepatihan Yayi Surya Kedhu prayogakna nggone ro ngadhep ngarsanipun Kakang kawula nun Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayi pun Surya Kedhu wonten ngarsa paduka Gusti kula Koko Prabu Sri Arjuna Sasrabau namung lan saksampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka
Gusti kula ing Maespati, sesembahan kula Prabu Sri Arjuna Sastra. Iya ya, Yayi ingsun tampa. Akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula bundingga jimat paripik dayana ing kasantosan. Prayogakna nggonira ngadhep ana ngarsaning pun Kakang Yayi. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi pun Surya Kethu mangarsa mangersa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Maespati. Yayi Kalingga Prana prayogakna nggone ngadhep ngarsaning pun Kakang Yayi Kalingga Prana. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi pun Kalingga Prana Koko Prabu. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhep pada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Iya ya. Pun Kakang nampa kalya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula bundingga jimat paripik dayana ing kasantosan. Kadanging pun Kakang Yayi Surya Kethu apa dene Kalingga Prana sartaning Patih Surata. Mesti waya karya kagiat penggalihing Yayi dene apa to sababe dina samengko ndak piji ana ing kedaton negara ing Maespati. Monggo dina iki dudu dina pasewakan ingkang saben dina ingsun anakake ana ing jroning Datulaya Yayi. Mula satata ingkang luwih prayoga jeneng pun Kakang diambabarake wigati ning pasewakan Koko Prabu. Sumangga anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Koko Prabu mboten wonten gumana musik salebeting manahipun ingkang rayi. Kejawi kula nampi kewajiban saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi kepareng ana handhawuhana supados ingkang rayi mlampah ingkang tebih saha ambeta ingkang barang ingkang awrat. Kula nedya mastuti dhateng sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Senajan ingkang rayi pun Kalingga Prana semanten ugi mboten wonten ingkang kula gegadang kejawi namung midhangetaken sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila kepareng sak mangke kula aturi ambabarana ingkang rayi pun Kalingga Prana. Kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu ing Maespati. Sesembahan kula Kanjeng Koko Prabu Sri Arjuna Sastra bau sinuwun. Handhah ingkang puspita kasiliring samirana mrit sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya kadanging pun Kakang Yayi Surya Kethu apa dene Kalingga Prana sartaning Patih Surata. Jeneng ingsun nganake pepanggihaning para kadang Sentana Nayaka lan Punggawa Maespati sayekti ora ngrembug perkara negara Maespati. Jernyatane negara Maespati wis katon ayem tentrem nir ing sambikala. Akeh sangganing para kawula ingkang padha urip kebak ing karukunan. Ora ana ingkang padha regejegan satemah
kawowohang ngangkat marang kalindraning ingsun Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Kabeh mau katandha nggone wegik lan wasis kadang-kadang Kumranata sagung para kawula sartane nindakake marang parentahing Nalindra. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu. Lho, menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu. Patih Surata wonten timbalan. Ingsun nedha nrima dene sira Patih Surata ingkang tansah bisa minangka dadi wrangkanata ingkang becik. Ketitik krana Patih Surata ingkang tansah dadi lantaran pangandikaning Nalindra ing Maespati satemah kawasa manata sagung para kawula dasih Patih Surata. Menawi sampun paduka dawuhaken estunipun ingkang abdi namung nindakaken kewajiban supados sakmangke boten kalepatan wonten ngarsa paduka Gusti kula sanata. Iya Patih Surata. Dene ingkang wigati angka 2. Yayi Surya Kethu apa dene Kalingga Prana. Ngerti yo. Lamun jeneng ingsun nganakake parepatan sayekti nalika dina ingkang kepungkur Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra nampa nawala saka negara ing Magadha tananalya kejaba mung saka Sang Prabu Citrasena. Dene surasaning nawala bareng ingsun surasa urut sawiji-wiji tulis ing mapan jroning nawala sinuwun Prabu Citrasena ing Magadha nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng kelawan Nalindra ing Maespati. Krana pokal gawening Nalindra 1000 negara ingkang bebasan angepung wakul baya mangap negara ing Magadha. Disababake Prabu Darma Wisesa ing minangka dadi tetuangganing Nalindra 1000 negara kepingin anggayuh Dewi Citrawati kadanging werda Nalindra ing Magadha Prabu Citrasena. Yayi Surya Kethu ing mengkono panjenengan ingsun darbe pancatan nggone ingsun bakal amboyong marang putri ing Magadha Yayi Dewi Citrawati sarana panjenengan ingsun budhal marang negara ing Magadha ingkang wigati nyingkirake ratu 1000 negara ingkang wis bakal ngepung negara ing Magadha. Yayi Surya Kethu dene jeneng ingsun nglumpukake sagung para kadang-kadang ingsun ana ing kedhaton negara ing Maespati. Sayekti mung kepengin nyuwun iga pertikele kadang ingsun sakabehe pisan monggo kepiye penemune Yayi Surya Kethu Kalingga Prana apa dene Patih Surata. Lamun Nalindra ing Maespati jumangkah ana ing pabaratan amambengi keparenging Prabu Darma Wisesa ing minangka dadi makuthaning ratu 1000 negara. Yayi Surya Kethu Dunamit pasang kaliman tabit tinebina ing ladune dumawing tawang tuwang. Sinuwun. Mboten nampa kula badhe angremehaken dhateng paduka Gusti kula sanata miwah agengipun kula badhe angias dhateng kekiyatanipun pepundhen kula Prabu Sri Harjuna Sasra. Menika babar pisan mboten. Namung menapa inggih sanget dipun perlokaken paduka mandhap saking dampar tumuli tedhak wonten negari Magadha. Jernyatanipun Punggawa Maespati menika kathah sanget ingkang pantes minangka duta paduka mangrurah Nalindra 1000 negari ingkang ngepung negari Magadha. Kalebet ingkang rayipun Surya Kethu upamiya kula menika nampi palilah tinuding dhateng paduka Prabu Sri Harjuna Sasra supados kula mangkat bidhal wonten negari Magadha. Kula mboten badhe selak tartemtu kula ngendikane menawi dados dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Semandunipun ingkang lari Koko Prabu ingkang rayipun Kalingga Prana sampun ngantos Nalindra ing Maespati ingkang rumagang karya cekap utusan dhateng ingkang rayipun Kalingga Prana kula sagah nyingkiraken Nalindra 1000 negari ingkang ngepung negari Magadha samangke menawi saged kelampan amboyong dhateng pun Dewi Citrawati tumunten badhe kula pisungsungaken dhateng sinuwun Gusti kula ing Maespati Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra. Diwaji sampun malih kadang-kadang paduka nadyaning abdi kepatihan bebasan remuk kasawurna putung kabandhemna kula sagah minangka dados wakil paduka Gusti kula ingkang sinuwun tedhak utawi sowan dhateng negari Magadha nyingkiraken Nalindra 1000 negari ingkang ngampung negari Magadha sinuwun. Patih Surata iya ingsun nedha nrima ingkang banget dene semono kesaganing para kadang namung
yen to ngelingi ana suwiji-wiji ingkang minangka dadi panjangkan ingsun apa ora jeneng Banger Bacin ing astaning Nalindring Maespati Prabu Sri Harjuna nedya nyingkirake mungsuh Ratu Sewu Negara mboyong marang Dewi Citrawati kadange Werda Prabu Citrasena lamun to ingsun utusan doh nyono cerak nyono padha mestani lamun Nalindring Maespati kuwi Nalindra ingkang jirih getih wedi mati lamun Nalindring Maespati kuwi pindhane wong wadon pepinjungan mula babagan iki nedya ingsun petung luwih dhisik aja nganti buntung ing tembe mburine sapa ingkang pantes minangka dadi utusaning Nalindring Maespati apa kudu panjenengan ingsun dhewe ingkang cedhak ana ing negara Magoda Yai Surya Kethu Kalingga Prana apa dene Pati Surata sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa Nalindra Mbekmarwa sing sang Katri Gumulung Katri Gumulung mangrembak ing wadya Katri Gumulung mangrembak ing wadya Kurdakara Kurdakara reka giri-giri dadya kendel pangandikan Sang Prabu Sri Harjuna Sasra nalika semanten duwe midhangetaken gegering jaba samyara raosan kumalisik yen ta ana sawijining satra ingkang ngalampah tapa PB wonten madyaning satengahing ringin kurung negaring Maespati dadosaken horekang samya mangarsa marsaning Sang Nata Prabu Sri Harjana tumuli sigra cukat Sang Nata paring sasmita kalan Pati Surata amiji pisawanipun nem-neman ingkang nglampah tapa PB madyaning kalon-alon negaring Maespati tanggaping gati Pati Surata sigra mabukuh medal jawi ngestu padha gawing nata ing Master Prabu Sri Harjuna Sasra bau jagat wasesaning Bathara wayah Bathara jagat Pati Surata wonten timbalan sinuwun tanggaping gati sira patih ingsun dawuh supaya amiji marang pisawane nom-noman ingkang padha den rasani dening para kawula yen ana wujuding bocah nom ingkang nglakoni tapa pepe ana ing alun-alun negara ing Maespati jumbo lan menapa sampun bantuka dawuhaken diweji lari menika sampun kula larapaken dhateng kersanipun Gusti kula ingkang sinuwun sumangganipun badhe murba lan masesa dhateng nem-neman ingkang sajakipun sampun kumawantun lampah tapa PB wonten alun-alun negaring Maespati. Iya, Pati Surata. Prayoga nunggone ro ngadhep ingsun nedya ndangu kelawan nom-noman ingkang wis wani tapa PB ana ing alun-alun negaring Maespati. Purba wasisa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Bocah nom. Apa ta sababe dene sira alaku tapa PB ya mung sadurunge sira kuwi saka ngendi lan sapa aranira dene sira sowan marang negara ing Maespati wani gawe kawigatening nata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra ing nedheng anakake pasewakan sira alaku pepe ana ing telenging alun-alun negara ing Maespati apa ta sababe lan dasare apa Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing lodoni dumawaing tawang tuwang sinuwun dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala jersak mangke kula sampun nandhang kalepatan dene kula wantun lampah tapa pepe wonten ing alun-alun negaring Maespati satemah paduka Gusti kula Sang Nata amiji pisawanipun ingkang abdi inggih krana menika ingkang kula antu-antu sinuwun mengkono kasinggihan mekaten yen to pancen ingkang dadi niat sira sowan ana ing ngarsaning Nalindring Maespati sira kuwi sapa nami kula pun Bambang Sumantri aranmu Bambang Sumantri kasinggihan mekaten wingking saking pertapan Jati Sarana
atmajanipun Begawan Suwandagni Siromburi saka pertapan Jatisarana atmajaning pendhita aran Resi Suwandagni kasinggihan mekaten Sumantri wonten timbalan apa ta sababe dene sira wanita apa pepe ana ing alun-alun negara ing Maespati yen to darbi kekarepan mara diagi aturna marang panjenengan ingsun matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan dene paduka Gusti kula sanata ing Maespati mboten paring pidendhan dhateng lampahipun ingkang abdipun Bambang Sumantri. Sumantri wonten timbalan gage matura ingkang prasaja. Sesembahan kula Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna. Estunipun anggen kula bidhal saking pertapan Jatisarana nalika semanten nuruti dhateng krenteking manahipun ing abdipun Bambang Sumantri. Dene ngawuningani negari Maespati ingkang kuncara Hanjayeng Bawana satemah sedaya sami ngraosi dhateng kanalindran paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Tumunten tuwuh ideping tekad kepingin sanget kula menika suwita wonten ngersa paduka Gusti kula sanata. Mboten ketang dipun dadosaken juru pelados. Miwah kula juru pengangsu tuwin alitipun kula dipun dadosaken abdi ingkang badhe nggulawentah dhateng titian paduka kula mboten badhe suwala syukur bagi sinuwun sowan kula ngersa paduka Sang Nata Prabu Sri Harjana Sastra menika kala wau kula kadhawuhan supados dados peranganipun prajurit ingkang kapacakaken wonten ing Rana Madyalaga karana mboten ketang sekedhik ingkang abdipun Bambang Sumantri menika sampun kinantenan kaprawiran tuwin kasekten ingkang sakmangke sageta kinaryosra nanggen kula suwita dhateng paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Harjuna Sasrabau sageta tinampi dados abdi prajurit negari ing Maespati sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kambit dosang reknaning bawana ing jagat wasisaning Ubathara wayah penur jagat Sumantri kula wonten timbalan ing adhawu ya senadyan tumrap sira Bambang Sumantri aturmu mau wis mbok tata kanthi tembung aja nganti gawe tatuning penggaling nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna nanging yen to nurut marang ukara sarta tembung munggonmu munjuk atur lawan panjenengan ingsun sayekti ana rasa kongas jroning atimu nggonira ngaturake yen to sowanmu kinantenan kaprawiran supaya bisa ndak tampa minangka abdi prajurit Sumantri sayekti apa kang dadi panjang kamu mau ora gampang tumraping nalindra ing Maespati jalaran sapa ingkang wis dadake prajurit gedene minangka tamtama ana ing negara Maespati sayekti wis bisa ngatonake marang kaprawirane gandeng sira Sumantri wis matur ngarangersaning nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna yen to suwitamu kepengin minangka dadi prajurit sartane tamtama punggawa negara ing Maespati merga wis kumandel kagaduhan kaprawiran kang mangkono apa kira-kira Sumantri bisa dipercaya sinuwun menawi paduka kirang pitados kaliyan ingkang abdipun Bambang Sumantri monggo kula aturi paring dawuh tuwin kadhawuhan menapa kula mboten badhe selak samangke badhe kula aturaken menggah menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe swala lantar temtu saged kasembadan Sumantri wonten timbalan yen to pancen kaya mengkono kang dadi aturira dina samengko sayekti ning Prabu Sri Harjuna Sasrabau duwe kewajiban ya kuwi mbebantu marang negara ing Magadha sabab dina iki nalindra ing Magadha Prabu Citrasena nedeng susah penggalihe karana ana nalindra 1000 negara ing kapandhikan Prabu Darma Misesa ingkang bakal nyuwun marang Dewi Citrawati Sumantri kula wonten paring adhawuh
Mara sira ndak utus minangka dadi badal wakiling Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna. Budhalo marang negara ing Magoda. Ingsun njaluk sira nyingkirna ya kuwi Nalindra 1000 negara, luwih-luwih lamun bisa telukna ratu 1000 negara ing kapandikan Prabu Darma Wisesa. Yen sira isa nelokake Nalindra 1000 negara sarta amboyong Dewi Citrawati ana ing ngarsaning Prabu Sri Harjuna Sasrabau, ingsun bakal maringi pangkat derajat minangka tamtama lan punggawa negara ing Maespati. Nanging wanti-wantine ingsun mara gage gatekna nggonira ngundurake prajurit sarta Nalindra 1000 negara mau nggunakna tetembungan ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Liripun kados pundi sinuwun dene paduka paring dawuh ing mekaten. Marga ingsun ora kepengin dumadining kurban yen to nganti sira peperangan kelawan ratu 1000 negara. Telukna kanthi rasa asih lan tresna ratu 1000 negara. Aja sarana peperangan. Lamun sira Bambang Sumantri bisa nelokake kanthi rasa tresna asih lan kanthi cara ora ana kurban ingkang tumiba, yakti bakal tak anggep lamun sira kuwi duwe kaprawiran lan duwe guna kasantikan kang mangkono bakal tinampa nggone Rasuwita marang Prabu Arjuna Sasrabau. Nang yen to sira ngundurake ratu 1000 negara nganti panjenengan ingsun mireng kabar yen to ana kurban ingkang tumiba, luwih-luwih kurbaning jalma menungsa kang kaya mengkono sira ora isa nindakake dawuhing Nalindra ing Maespati ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake, sira ora bakal ingsun tampa minangka dadi tamtama punggawa negara ing Maespati. Sumantri, mung kuwi kang dadi dawuh ingsun. Sira nyuwun apa? Mara gage matur marang panjenengan ingsun Bambang Sumantri. Sinuwun Prabu Arjuna sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Gandeng sampun terwaca dawuh paduka. Estunipun kula mboten badhe nyuwun bebana menapa kemawon jer kula ngrumaosi nedhengipun badhe suwita ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menapa ing sampun kula dawuhaken badhe kula istakaken. Dinten sak mangke kula nyuwun pamit madal pasilan bidal dhateng negari Magoda. Ngestu padha dawuhipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Tembung ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake, aja nganti sira langgar. Lamun sira nerak pacak nerajang perbatang pewaling Nalindra ing Maespati aja takon dosa luwih-luwih ora kelakon ngunduraku 1000 negara. Sumantri sowan ana ing negara Maespati ora bakal tak tampa minangka dadi punggawa Maespati, nanging kurang-kurang bejane tak tugel janggamu. Dene ana sawijining abdi sarta dene ana sawijining kawula Maespati ingkang mung isa gunem nanging tanpa guna. Isa nyembadani sarta sumaguh ingkang datanpa bukti. Nuwun inggih ngestakaken dawuh. Lilanuna kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bambang Sumantri. Nuwun ngestakaken dawuh sinuwun. Nuwun amit pasang kalimantabi sinuwun. Kenging menapa malah paduka pitados kalian lare saking Karang Pradesan ing namipun Bambang Sumantri. Menapa boten langkung prayogi ingkang rayipun Surya Kethu ingkang bidal dhateng negaring Magoda. Sumantri ki menapa boten langkung prayogi ingkang rayipun Kalingga Prana ingkang sowan dhateng negaring Magoda. Sinuwun dene paduka pitados kalian lare saking ereng-erenging arga ingkang sak mangke wantun cumalena badhe sewita nersa paduka Gusti kula sanata Surya Kethu Kalingga Prana. Ih wonten timbalan ing adhawu. Jeneng ingsun percaya kelawan Bambang Sumantri mbot ora mung sarana paningal lair nanging uga paningal batin. Merga rasa njala ana ing penggali ingsun nalika Sumantri ngandhakake yen to sumani marang negara ing Maespati sayekti wis kinantenan ya kuwi kabisan guna kasantikan lan guna kaprawiran kang mangkono padha karo ngiyas marang Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Bakal ingsun ngerteni kaya ngapa kesaguhaning Bambang Sumantri lamun to mung kandhek ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Sayekti Sumantri mung bakal dadi banten ana ing negara Maespati
Nun ngestaken dawuh. Nggih. Kawicaksanan wonten ngarsa Paduka sesembahan kula Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Pati Surata wonten timbalan. Ketapna para wadyabala saperangan wae supaya laku dedemitan anitik marang lakuning Bambang Sumantri. Lho nggih ngestaken dawuh. Lamun ta bocah mau sembodo sarta pancen nyata-nyata bisa nyingkirake ratu sewu negara kanthi apa ingkang wis ndak ngendikake ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake matura marang panjenengan ingsun yekti Sumantri bakal ingsun paringi Sri Nugraha minangka dadi nayaka negara ing Maespati nanging to lamun apa kang dadi kandhane Sumantri mau mung kandheka ning pangucap ora kababar dadi pakarti ingsun ora kepengin sowane Bambang Sumantri ana ing Jlambrah ndatu ya negara ing Maespati Pati Surata nuwun ngestaken dawuh Paduka Gusti kula sanguta gandeng santun perwaca dinten samangke kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja boya bocah cilik malah babar pisan budana kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedaton Pati Surata lho iki ngestu padha dawuh Paduka Gusti kula ing sinuwun pareng kula madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik gliyana kula nyuwun pamit diweji iya Surya Kertu sing prayitna ngati-ati gliyana kula nyuwun pamit Kalingga Prana tatanen para kawula aja nganti ana telik Mangindrajala ing marajal seka sela-selaning garu satemah gawe geger kahananing kawula dasih menawi sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Surya Kethu Kalingga Prana apa dene Pati Surata purna gatining pananggilan Santosa kundur ngedaton jeluk saking dampar ngendara kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring para Bancedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacara ning prabon kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandrawa kaya ngerang penggaling Sang Nata Prabu Sri Harjuna wau Kakang Semar kula ndara pripun le sampeyan nglakoni tapa pepe enten alun-alun negari Maespati wiwit saka Jati Sarana sampeyan nggenipun kepengin suwita ngersanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra kula weruh saka kadohan sampeyan pun ditimbali kali Patih Maespati kula ajeng nyuwun dawuh pripun dipun tampi napa mboten Den Kakang Semar nalika semana aku tinimbalan dening Srinata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau nggih terus aku wis ngaturake apa kang dadi wigatine lan niatku nggone bakal suwita lan aku ngaturake marang kabisanku nggone olah kridaning ngayuda ngaturake marang kabisanku nggone wis sangu marang kasekten nanging Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau tumuli paring kewajiban karo aku yen aku bisa nglakoni bakal tinampa minangka nayaka ing Maespati nanging yen to gagal wigar aku bakal ditugel guluku ning negara Maespati Kakang Semar kula rapun matur to Ndara suwita nalindra menika mboten gampang wedaling atur sampeyan menika kudu nganggo ukara sing ditata aja nganti nyocok penggalihe panjenengane sampeyan ngaturake bab kabisan olah kridaning ayuda ya kasekten sampeyan teng ngarepe ratu kok sampeyan pamer kasekten niku pripun mula ya ora aneh tumuli sinuwun Prabu Sri Harjuna paring kewajiban karo sampeyan niku merga sampeyan wis pamer kabisan ngersaning sinuwun Prabu Sri Harjuna aja kesusu mula sabab atur sampeyan sing kados mengaten menika kala wau menika mangke manah pandakwanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna panjenengan sinengguh wong sing seneng pamer seneng kesusu selak dingerteni kabisan sampeyan apa-apa niku supaya dingerteni kabisane kepinterane menika anut wanci anut lelabuhan mboten kok terus pamer kula iso niki kula iso kaya ngeten kula iso kaya ngono
nek urung dibuktekke sapa wonge sing ajeng percaya. Iya, Kakang Semar nggih. Terus pripun? Aku ki nyingkirake wadya 1000 negara ingkang ngepung negara ing Magoda. Nanging welinging Sri Harjuna Sasra bau sanata ing Maespati. Bebasane ngluruh tanpa bala menang tanpa ngasorake. Bambang Sumantri kadhawuhan ngundurake wadya bala 1000 negara nanging siji wae aja nganti ana ingkang dadi banten. Kakang Semar wiwit saka kedaton nganti tekan kene ndak olak-alik rasaku apa ana ing atase wong perang tanpa nganakake bebanten. Mongko utamaning wong perang mono petungane mung siji mati loro mukti. Sing mati ya bakal tekaning pati, sing mukti bakal menang jroning peperangan. Apa ya kelakon aku nyingkirake wadyabala 1000 negara mongko tanpa memateni siji wae. Iku ingkang dak petung abot Kakang Semar. Lah niku. Ketoke ming seklimah ngendikaning Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau ning nek tumrap sampeyan sing ajiwa satriya niku angel digayuh. Ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Niku tembung ketoke ming sepele nek dilakoni pancen angel. Ngono. Padha karo jajan ora mbayar ya, Tru. Nembung tanpa ngucapke menune. Oh. Mangan tanpa sendok. Rampung tanpa mbayar kuwi ya angel. Kuwi jenenge utang. Ah iya. Bener kok. Nek ya tembuke Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau kuwi ya jero banget. Jero. Mula Ndara Sumantri mula bingung penggalihe. Aku kudu kepiye, Kakang? Yen to kateman aku ora bisa ngundurake Nalindra 1000 negara baliku marang Maespati. Mesti nandhang sastra wirang gedhe-gedhene aku bakal ditugel gulune dening Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Mula Kakang ndak rewangi utawa ndak suwun rewang nglawan Bambang Sumantri ngiguhke perkara iki, Kyai Semar. Semarika den prayitna semuri resika balik titiyane kandayane Kocap kateton semanten bingung penggaling Sang Bambang Sumantri. Nalika semanten tampi dawuhipun Sang Prabu Sri Harjuna Sasra kinen ngundurake Nalindra 1000 negara ing ngepung negaring Magoda. Parandening mangke jroning bingung kedadak ingkang niyup saking Dirgantara nenggih kadang tarunane Bambang Sumantri nenggih Bambang Sukasarana. Ya Bambang Sukasarana nalika semanten ingkang dipun tilar dening Bambang Sumantri wonten ing pertapan Jatisarana. Sumusul ingkang raka tumiyup saking Dirgantara kagiat kadrakasan Bambang Sumantri mulat ingkang rayi Bambang Sukasarana. Adikku Sukasana. Samar pamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi sumimpen ing kalbu
Pambukaning warana tarlen saking liep layaping aluyup. Kakang Semar adiku lanang nusul Kakang. Ndara Sukasarana. Wah, pancen bocah ora iso ditelapke. Wo, Ndara Sukasarana nusul, Tru. Heeh. Tuyule nusul, Tru. Gong, iki arep kaya ngene iki adine Ndara Sumantri, mireng Ndara Sumantri dipanah ndasmu. Nek ki adine kok tuyul. Kyai baguse kaya ngene kok tuyul. Petruk ngece aku kowe. Ora kaya malah dikira ngece ora. Kadangku Yayi. Adiku diadiku wong bagus Sukasrana padha raja sapraptamu Yayi. Pangestune Kakang Ati seslamet aku ya Kang. Aku ngaturake sembahku kekatur. Ya tak tampa cah bagus. Kena ngapa kowe nusul karo aku? Kowe kok ngono to, Kang? Kowe nalika semono aku mbok teturu, mbok elus-elus bathukku nganti aku turu. Bareng aku nglilir aku tangi Kakang Ati ora ana, Kakang Ati ninggal aku. Aku takon bapa Suwandakeni jare Kakang Ati budal ning Mayospati arep suwita Prabu Sri Ndang Mulya Sri. Malah lagu. Sri Arjuna Sasrabau. Sri Arjuna Sasrabau. Mula aku terus nusul mrene Kakang Ati kowe ora tresna karo aku. Monggo aku tresna karo kowe lho Kakang Ati lakon dadi kowe ora sayang karo aku. Sukasrana, aku tresna karo kowe Di. Ya mung aja nganti ngribeti lakune kadangmu. Mula kowe tumuli tak tinggal, aku njaluk ngapura ya Sukasrana. Ora dadi ngopo Kang aku ki ora arep beda kowe le suwita. Nek kowe isin duwe adhi aku engko tak ora ngetok Kang aku ora apa ning aku ora ado-ado karo kowe Kang aku ora iso nek kon ado karo Kakang Ati. Iya Yayi. Aku ora bakal ninggal kelawan si Adi. Temenanan ya, Kang. Iya. Ora apusi aku to, Kang. Ora cah bagus. Wong rupane kaya ngene kok tresnanto kakangne luar biasa ya, Tru. Ah iya. Nusul mrene kok. Ah iya. Kakangne bagus kok adine kaya totok uwak kaya ngono. Sukasarana ya Kiswan. Ah iya. Kakangne Kakang Mantri iki baguse ora jamak kok. Adine lethek kaya ngono. Ya men ning ampuh. Ya ampuh pil karo Ndara Sukasrana. Kowe kok katon sedih to Kang ora kaya biasane akeh ngendikane. Kowe apa ora ditampa lit dadi nayaka Maespati, Kang? Ora perkara kuwi Sukasrana. La piye? Aku nampa dawuhing Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Heeh. Kosik Sukasrana ngenteni mburi kelir leren li omong-omongan sik. Keseron banter banget. Lala iki do mepet kelir kok, Kang. Gek do omong-omongan perkara gawean, dadi aku malah seru pikiraku. Ya Sukasrana, piye ngendikaning Prabu Sri Harjuna? Aku kon ngundurke ratu sewu negara kang ngepung negara Magadha. Lah kene meng kaya ngono. Kok kowe kok bingung wong Kakang Ati iki sesekti
mandraguna. Kakang ati iki digdaya. Kok perkara ngundurke Ratu Sewu negara we bingung. Ana tembung ingkang gawe bingung pikirku. Tetembunge piye? Sumantri kowe ngundurke mungsuh bebasan ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Mongko ora entuk gawe pepati ratu siji wae sewu negara kang tekaning pati. Kepiye nggonku bakal tumandang Sukasrana. Mula sok neki ngejak adine ya, Kang. Iya. Lah aku ki tok jake ora tau arep ngridu uripmu, Kang. Iya. Arep kaya ngene iki aku sithik akeh iso tetulung Kakang ati. Iya, Sukasrana. Wis saiki kowe mangkat to. Mangkat nendi? Magoda no. Aku ketemu Ratu Sewu negara. Lah iya. Mengko piye nggone ngasorake Ratu Sewu negara supaya aja nganti ana korban. Lah dimu aku Sukasrana kon ngopo? Mengko tak ewangi kowe rasa kuwatir. Mengkono Yayi. Heeh. Mengko kowe sing maju, mengko sing nibani kekuatan supaya ratu kalah kabeh. Adimu Sukasrana, Kang. Adikku adikku. Jebul tinemune gedhe dayane tumrapun Kakang nggone kepengin suwita marang ratu. Nanging maneh aku ora bisa nganti si Adi suwita marang Praja Maespati merga raganing si Adi ingkang sarwa kujewa. Aku ora apa-apa, Kang. Aku kira apa-apa. Kowe dadi nayaka, aku mung dadi wong lumrah ngene iki aku ora masalah kok, Kang. Sing penting kakangku iso dadi nayaka Maespati. Aku nyawang sampeyan mukti wae aku wis seneng kok, Kang. Memelas ya, Gong. Ora ana lho buta apike kaya ngene. Kakangne pengen dadi nayaka Maespati, dheweke ora iso dadi nayaka Maespati ming cukup nyawang rasane wis seneng, ning ming siji syaraté aja nganti ditinggal. Truk. Aku aja tak tinggal ya. Ora. Pokoke aku karo kowe, Truk. Pokoke kowe rekoso aku mukti. Lho. Aku jenenge ora sebaya muti sebaya mati. Ngono sak kewenake dhewe. Yen ngono aku tak mangkat ning Magoda. Aku ngawat-awati kowe saka Ndirgantara ya, Kang. Engko nek ana apa-apa mbatina aku teko wis aku teko, Kang, ngewangi kowe. Iya, Sukasrana adikku cah bagus. Gareng maju mrene. Waduh cilaka iki, Tru. Wonten dawuh, Ndara. Engko kowe sing ngajani Kakang Ati ninggal aku ada. Kowe sing ngajani soale aku ngerti sipate wong matane kira ki. Lho Semar Endo masalah. Lunga sithik. Mboten nggih, sumpah mboten. Mripat wira kompak kok. Apa meneh atimu kon kompak karo cangkemmu. Nek nganti ngajari Kakang Ati ninggal aku titenana cokot. Waduh. Mboten. Sapa sing ngajani? Sing bisik-bisik wau Petruk. Ana kowe minggat Petruk kon maju. Truk. Timbali Satpol PP. Gareng yo isa-isane nibake perkara ning aku to yo.
Petra uga kowe sing ngajani Kakang Ati. Mboten, malah kula wau ngelingke Kakang Ati. Kakang Ati ndasmu njebluk kuwi. Sing entuk nyeluk Kakang Ati ki mung aku, kowe aja melu Kakang Ati. Anu Ndara Sumantri. Kula wau den mesakake ngrayi. Terus Ndara Sumantri, Petro, aku kudu tega karo adiku yen ora ngono ora bakal ditampa dadi Nayaka Maespati. Yakin sumpah. Kowe wani sumpah? Wani. Nek nganti ngapusi kowe kere selawase urip. Ora sah sumpahe wis kere. Kok dadak kere selawase urip ora. Nan la sing aja-aja sapa sing mboten seneng kali sampean niku. Mboten seneng kali sampean. Engkon maju rene. Gong, timbali Ndara. Kon ngapae? Entuk sangu. Gareng entuk sangu, aku entuk sangu kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme basa. Apik aku karo kowe. Kok kon basa? Apik aku dengkulmu melacat. Arep apik kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Sing apik nek omong. Sampeyan iku ketoke elek nek omong nyata. Nyemelangi ora. Kelingan ora arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing ngajani Kakang Ati kon ninggal aku. Ora. Yakin aku ora ngajani. Angkeme ngece aku. Kejem tenan iki. Potae. Ponokawan nang anggere mengko ngajani Kakang Ati titenono. Kokonangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah, ora iso ora payu iki nang. Titenono wis kono nusula gareng karo Petro. Aku sing tak curigai kowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku. Kirei ngece kowe ya. Gumun aku. Ndara Suwandagni iki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji bagus Raja Man sing siji kaya ngene. Aneh kowe ya wis pesti kok. Ora rasah ngrasani aku ndandang kono kowe minggat kono aku tak nusul Kakang Ati ge. Ku anggere akon Kakang Ati ninggal aku titenono. Kakang Ati kakangku sing detak tresnani aku ning Dirgandara ya Kang nek ana apa-apa batina jenenge adimu Susuka Sarana aku mesti teka Kang mesti teka. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngono. Gawe kaget durung nganti panjenengan ingsun medhar pangandikan lah kok ana sawijining nom-noman ingkang sowan ning negara Magadha. Bocah nom padha kanthi raja sapraptanira ana ngarsaning ingsun. Lan kowe kuwi sapa? Dene tanpa tinimbalan wani munggah ning datul ya negara Magadha. Nunamin pasang Kalimantabi tinebina ing Ladeni Dumawahing Tawang Tuwang Sinuwun. Menawi paduka ndangu kaliyan kula. Kula menika wingking saking pertapan Jati Sarana. Ingkang sudi mestani dhateng kula pun Bambang Sumantri. Wondene sowan kula menika dados pengawakaning Nalindraing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Lho. Dadi pengawakaning Nalindraing Maespati Sinuwun Prabu Harjuna Sasrabau kasinggihan mekaten. Mugi dados ing kawuningan sinuwun. Nalika semanten Prabu Sri Harjuna paring dawuh kaliyan ngabdipun Bambang Sumantri. Bilih nampi nawala saking paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Citrasena ing Magadha. Bilih negari Magadha kinepung wakul binaya mangap Nalindra sewu negari ingkang badhe angayunaken ingkang inggih menika
pepundhen kula ing Magoda pun Dewi Citrawati tumuli sinuwun Prabu Sri Arjuna utusan kaliyan ngabdipun Bambang Sumantri kula ingkang dados pengawakaning Nalindra ing Maespati kewajiban anundung dhateng Nalindra Sewu Negari miwah sakmangke ana tepi Sayembara Paduka Gusti kula sanata sinten ingkang saged nyingkiraken Nalindra Sewu Negari badhe pikantuk triman inggih menika putri saking negaring Magoda Gusti Ayu Citrawati. Menapa ing sampun dipun dawuhaken Prabu Sri Arjuna menika kala wau tumunten kula estakaken dinten sakmangke kula sampun pepanggihan kaliyan Paduka sinuwun Prabu Citrasena. Kula ingkang badhe nyingkiraken Nalindra Sewu Negari ingkang ngepung negaring Magoda. Namung kemawon langkung prayogi menawi kula nyuwun diparilah Paduka sinuwun Prabu Citrasena ing Magoda Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena ing kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kembit dosang reknaning bawana ya setukang walang ati jagat dewa Bathara Sumantri wonten timbalan ing ngadhau selagine akeh para nalindra ingkang padha ngleboni sayembara wae ora keduga mingkirake Ratu Sewu Negara para satru ingkang kondhang sekti kalintang jayaning perang kabeh gagar wigar tanantuk karya ewadene Sirasa Malana ngatonake kesaguhanmu minangka wakiling Prabu Sri Arjuna Sastra. Sumantri, patembaya ing Magoda ora pilih-pilih sapa ingkang nyingkirake Ratu Sewu Negara keduga mboyong kelawan Mbakyuku Kakang Mbok Ayu Citrawati. Ing mengkono ndak lirani sira metu ning sak jabaning rangkah negara ing Magoda. Sarta pura ana papan pernaing para Nalindra Sewu Negara ingkang padha mesanggrah ingkang kapandhekan Prabu Darma Wisesa yen to nganti sira isa ngundurake Ratu Sewu Negara boyongen Mbak Ayuku Kakang Mbok Ayu Citrawati prasta dawuh Paduka sinuwun Prabu Citrasena kliranana kula madal pasilan ngestu padha dhateng dawuhipun Nalindra ing Magoda surti ing ati-ati duga-duga digawa Bambang Sumantri. Ate wonten timbalan sinuwun wela dalah. Lah kok dadi ana nom-noman ingkang ngasale saka gunung Jati Sarana minangka wakiling anak Prabu Sri Arjuna Sastra ingkang tumuli bakal ngleboni sayembara. Nggih. Mara coba tontonen kaya ngapa kridaning Bambang Sumantri non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sinuwun Prabu Citrasena. Oh, jagat dewa Bathara. Yayi Darma Yaksa, ana dawuh apa Kakang Darma Wisesa? Yayi Darma Kumbara, ana dawuh apa Kakang? Yayi Darma Sucitra, wonten timbalan dawuh Kakang. Reng, sajaiki Ratu Sewu Negara jenenge nganggo Darma kabeh. Ana sing jenenge Darma Wisata ora ya ora ana. Darma Wisata ning ngisor Kretek ora ana. Ngisor Kretek ora. Apa iki pawongan nom-noman sing gawe geger pesanggraning Ratu Sewu Negara? Saka pangiraku pancen bener iki, Kakang. Ingkang sumbar manguwuh-uwuh nganti aku kelawan Kakang Darma Wisesa metu saka jroning pakuwon. Walah dalah sugih kendel Bondowani. Wani manjing ana ing pesanggraning para Nalindra Sewu Negara. Kowe sapa? Takon karo aku utusaning Nalindra ing Maespati, aku Bambang Sumantri. Bambang Sumantri? Ya dasar para nyata. Luruh Bagus. Wah. Wong bagus-bagus emane ditutke kirik 3. Lho, darani kirik reng. Meneng wae klethake dase.
menungso iki rek. Lho iso omong. Le. Terwelu. Ratu lho. Men ra urusan ngene menungso padake kirek. Lho, iso omong sapa jenengmu? Takon karo aku. Abdining Ndara Bambang Sumantri. Nala Gareng. Bambang Gareng. Bambang Gareng. Oh iya no abdine nganggo Bambang. Sing dhuwur sapa? Bambang Petruk. Bambang Petruk? Iya, dasar para nyata. Abdine Ndara Sumantri. Sing mburi dhewe sapa? Joko Bagong. Kok beda dhewe to, Gong? Aku ora tau seneng padha. Bedani lho, Bambang. Mo kabeh nganggo Pak Bambang tuku gedang. Amoh. Ya wis sakarepmu, Bagong. Prabu Darma Wisesa. Niatku pancen wis gembleng, nggonku bakal nyingkirake Ratu Sewu Negara aja ngangsi gawe geger kahanan negoring Magoda. Mula Kang Sangka kuwi mumpung durung tekaning pati salah sawijining Ratu Sewu Negara. Padha mundura. Aja ngayonake marang Gusti Ayu Dewi Citrawati bakal binoyong Bambang Sumantri ana negara ing Mahespati. Wah, adalah sugih kendel Bondowani. Sumuk nyawamu kowe wani nantang karo Nalendra Sewu Negara. Seminggira Kakang sepira kekuwataning Bambang Sumantri mesti dadi isen-isening wadukku. Hak tadah kala mangsa ora sakakean gunem tanpa gunayu kaya apa aku sing bakal tekaning pati. Kula terus minggah Koko Prabu bari kula ajar Bambang Sumantri kemewat gunemipun. Mungsu aku bajigur. Melayu barang.
Marat. Mergo saking ukae kok, Den. Nek kekuatane tesih menang sampean. Wong nyatane ratu sing sepisan wau mangantem sgon sirah. Plodak. Kula krungu saking ngriki. Iya, Petro. Candak sirahe jebleske lemah. Tuwus. Semaput dadi royongan. Niki kekuatane tesih menang sampean. Ning perkara ukae. Amerika 1000 negara pirang-pirang kalah siji maju loro, kalah loro maju telu. Petro, Nun, mbok nek ngerti bendarane ngene iki diwangi. Ora mengkakean cangkem. Ngono ku nyeritake, wah aku ora butuh cerita. Sing dadi nyatane. Ora gelem nyambut gawe. Nanti Reng, lho aku ki abdi setiae. Tonton kekuatanku. Nek mati lho Reng, mati mbok wis. Nolo garing ati-ati nggih, ampun kuwatir. Nek ming mungsuh ratu Oh ye. Pokoke gertak dulu. Wah, edan, kowe ya edan. Iki apa iso perang? Lho, aja ngena karo aku. Tanganku kemlawe ngene iki tiba ning siramu ra sikar dadi loro. Aja dunta. Wah, kowe wareng-wangi bendaramu mati. Ora iso modar kowe. Hop, jebleske. Iya. Candak jegluke lemah. Yes. Wedian edan apa? Oh, wo, head sit. Yeah. Sit. Yeah. Sit. Yeah. Oh, iki apa diku angel dicekel iki? Ora iso. Mantan cobat ayo. Iya, iya. Hop, yes. Iyo. Melayu. Aduh. Ambegane entek. Ayo, maju legane atiku. Oh, iya. Wis candak set jegluke cek mati dening aku kowe. Ampuh to ndasku. Tak kira watu cengelmu kowe. Kuwi mlenthong ki. Ana wong nonton disaut dikeprokke. Nyatane ratune semaput to. Mapun ora. Genti kowe, Gong. Aduh, mati aku. Aja mlayu. Waduh. Oh iya. Wela, andang lemu. Iki adine. Wah, tak kira nek andang lemu. Adine nolo gareng ayo. Mudhar. Ngene iki cah ampuh ora mengendha-endha. Kakangmu mau sing cilik mau endha-endha. Aku sing ora endha, wong gedhen awak. Mudhar. Iya. Hoi. Edian gagong mempeng tani. Terus le, wah aku seneng delok kowe. Mudhar. Wait, ayo. Wait. Loh, double ya men. Tenang, Gong. Tenang piye wis rada mumet e. Mati. Truk. Truk. Piye Gong piye? Mati we. Ono kawane areng wangi bendarane mati mboko si aik. Iya. What? Iya. Oh shit. Iya. Wah. Iya. Wah.
Gong. Gong. Gong ora ambegan. Gong. Mau nek ora kuat awake iki rasa gelut to, Le. Kowe kenapa, Gong? Kok ora ambegan? Tak juga kesegaya, Gong. Heeh. Oh. Ngelih kok. Perang karo madang iki mumet to. Ning karo tangi, karo tangi. Wedan gleleng tenan oke tenan. Pindah Le. Ngopo? Butane gede banget. Tak lawane. Aja, Gong. Aja, ku kalah tenan nek karo kae. Ora masalah. Ora wedi kok. Truk aja tok awakmu iki, Truk. Tak lawane. Ora usah. Kowe kalah ora wedi, Gong, sabar. Ora wedi, sabar, Gong, kae buta gede tenan. Oh, aku ora wedi mbelani Ndara Sumantri nadan tekane, Pak. Iya. Aku percaya ning kae gede tenan. Ora wedi. Ya karepmu. Aku wis ngandani. Wajake cah jiri ora. Wah, jikur gede banget. Ya gelak lempang. Loh kok nyelip? Gede. Ayo mlayu. Nek ora mlayu cilaka. Piye iki? Matur Ndara Sumantri wae. Gempung risang Sumantri nalika semanten mulat sakataing para ralendra 1000 negari ingkang samya ngepung sang Sumantri sigra mundhut jempare ngarsa den dawahaken mring sangganing para ralendra 1000 negari krana sampun saged boten saged meper mubal babaling karepson mulat sang Sukasarana. Kakang ati aja, Kakang aja. Aku ora wis omong to, Kang. Ora ngeluruk tanpa bala memenang tanpa ngasorake iki aja nganggo pusaka nek kowe ngetokke jejem-jem. Nganggere kleru lak bandem ngrikil. Jemparing engko kowe bakal mateni karo Ratu 1000 negara. Adikku diadiku Sukasrana. Pun Kakang bingung kudu kepiye Yayi. Engko kowe ra wis tak kandhani to nek kowe bingung kowe mbatina aku. Lala kowe kok ora mbatin aku kok kowe arep nglimpekke aku meneh ya Kang. Ora Yayi ya mung pun Kakang lali. Arep ngopo Yayi? Kowe rasa bingung kok kowe ngadeka nang kene wae. Mengko sing nibake daya kemandan aku. Ratu 1000 negara kae do tak gawene lumpuh merga saka adimu. Kuwi tenan cah bagus. Iya Kang, masa aku menipu. Merga srawung ro kowe kae. Basa Indonesia. Ya tak kandhani soalé. Ha iya. Menipu ki apa? Masa aku ngapusi karo kowe ora Kang, aku gak ngapusi. Iya, terus kepiye? Aku tak ndelik nang mburimu. Kok kowe rasa wedi ngene ana ratu teka sing nibani kekuatan aku, Kang. Adikku, diadiku Sukasrana.